Halo, what's up guys? Ketemu lagi dengan saya Hartono di sini yang pastinya wong Jawa sing ora ninggal subuh sito. Oke guys, kayak aku lagi melaku-melaku ning kawasan pabrik ning Korea. Kawasan pabrik Korea yo ngene iki koyo iki. Gede-gede iki termasuk iki guys, KFP pabrik. Positif. Tapi nak dino minggu ini kiki saiki sepi ya guys, itu tutup. Yo pabrik yo tutup pabrik. Piyung wa oil seal nggih iki produksi seal-seal mobil Hyundai Kia ngono iki. Seal mesin yo, seal klep. Yo toko ngarep kae. Hah? Toko ngarep kae. Heeh. Ki SKF. Ki kerja koyo ana kerja lho iki minggu iki. Minggu tekan lagi, tapi di mobilnya rano, gak ding, paling satpam tok. Ono satpame, nok jeru kono. Ae pabrik Hyundai Semical kayak sing gaji ini, wah kayak di winning ini yogi. Gaji ini 4 juta 500an terus sih, kadang 5 juta. Iya turu ke Jogja. Iya nang dhuwur gitu. Gajinya 5 juta. Tapi gak apa-apa gajinya kan 5 juta. Kimpo saiki gak kerja iki. Jinsung gede. Iki pabrike cilik tapi ya semi kalit tapi gajinya gede. Soale bahan kimia berat ya. Ki lurus terus kono ono Samsung Gong Op Yung Wa Oil Seal nang kono yo ono terus ning kono ono pabrik cat ono Indonesia 5 apa pira ngono nek apan kaya aku mlaku kono ono pabrik pembuatan anak nanti mas gak gede kalah si pabrik pembuatan anak Ki, wah tandurannya prank guys, prank kuning nak gunku, nak gunmu jenengnya apa guys, tulis di komentar gun prank kuning sekarang nih. Iki pabrik kampas rem iki, yang gini iki kampas rem sangsin brick guys, iki jalo kerja iki. Wah, ini anak gue di WD atau balapan guys? Mesti guys di WI garis start terus ditulisi 201 ngono biasanya ono cabai-cabian ini karo berambang lengkap. Ini gede, kabe ini mau pabrik siji loh guys, kono kuwi nanti toko pinggir kono guys. Neng kene iki kanggo pembuangan limbah-limbah iki. Pengolahan limbah dadi limbah sak urung di gua asepe iki, limbah asep iki neng kene diproses kuwi. Tiap pabrik diwajibno ngono iki. Dadi gak langsung asep neng metu ora. Kemarin nak di iso ngono aku wangi. Ini neng kene iki nggo pemadame, dadi nak misal ono kebakaran langsung dijupukno kok kene iki, iki metu banyune. Soale kayak pernah pas nang arep pabrikku yo langsung jupuk kok ngene iki ngalir kuwi. Kayak untuk parkir khusus nggo ngono. So. Kuwi ngarepan pabrik traktor, guys.
paling gede daerah kene wi. Di Donggong Op. Kae pabrik traktor, pabrik Pak Eko Soul. Tiger nak sing nang Korea wis ngerti mesti Eko Soul. Sing ndolek pabrik traktor karo nuklir. Lurus itu gede banget itu didong di pembangkit listrik dewe nang ngarepe. Didi bocor tadi. Didi. Didi. Ngarepe iki mau sing sangsin break. Iki gede iki sangsin break. Iki sangsin break iki dadi iki rong gedung. Seberang-seberangan iki karo iki tunggale. Merono kae. Iki sangsin break, iki apa duwe sangsin break. Tunggale sak ndek iki sambuh iki duwe. Pabrik gede-gede kene. Spekulasi lagi. Ki apa apa lagi? Ki umang sungsu kiop. Bung gaya apa gak kena? Tapi apa ba? Solar dan optical fiber. Bung pokoknya yang mana ba? Mobil jemputan ni starak gitu. Pabrik traktor ya Jan. Istimewa tenan kayak pabrik traktor. Saya hari ini meh setengah daerah kene iki wis meh didong iki kabeh. Traktor kuwi. Iki kali banyune bening, guys. Iki tidak pabrik-pabrik nak nunggu dhewe iki mesti wis butek. Ora mungkin nganti bening ngene iki mesti paling ra yo mambu banger-banger lah, mambu Jakarta. Mungkin ora bening. Soale limbah gak ono sing gua ono kali nang. Iki gede banget iki traktor iki. Sampai ujung kono kae, eta ujung kae, kono. Nanti ujung ngono mentok hari cici hitung wih kayak bis lemah tuh sing tumpah adewe ya mau kisah nunggu tenan ya asli yakin gini apa tuh. Apa wae nomor bene paling ya? Ya rono ya. Nomor bene kaya iki. Sik lah. Tak teliki lah. Apa enak wire? Enak apa ora? Aku pengen golek murbe guys, menono murbe guys. Iki buah apa to enak dipangan iki? Hah? Iya guys. Enak tenan pura le. Cek guys tak golek nomor B guys. Biasanya nomor B ki liar-liar ngene iki akeh. Wong gune paman. Sing ngene iki? Eh, itu tipe mas, cukup mas. Ini kuning bu. Jajal, jajal. Tiga, jajal enak berakis.
sik to empuk iki. Dipangan tahun berapa, Mas? Iya. Kayak kurang sukses. Tenagane lho kayak duwe beda mikir. Guys, buah dari pinggir jalan ini. Ini buah melenuk, guys. Ah, melenuk. Kayak pelam. Ketut. Ketut tapi lagi yo mayan kena nggunanu. Padang-padang pengen ngantuk. Nah, niki mari ya. Yakin. Ini juga pabrik Mas itu sangsin itu gede banget itu sampai sini dari tadi. Ini bis jemputan. Bis jemputan yang sudah usang. Ini sangsin break SB. Itu kantor Nodong Bu ini. Kantor Nodong Bu. Kowe kena tangan dela nak foto. Kantor Nodong Bunya itu di situ. Ini di atas ini. Ini peta daerah pabrik-pabrik di sini. Petanya di sini. Kawasan Dalpong Gungdan sini. Ini kantor Nodong punya. Di sini di atas itu orang mana enggak tahu tadi. Ini Nodong Bu, yang bawah Hana, atas Nodong Bu. Kalau di kawasan perumahannya sini, jadi di sana tadi pabriknya, di sini kawasan rumah-rumahnya kampung. Kantor kelurahannya ada di situ, di sebelah situ, kantor kelurahan. Sampai sana ini perumahan semua itu. Jadi untuk kawasan pabriknya kayak tadi udah saya ulas semuanya. Untuk kawasan kampung-kampungnya, perkampungannya kayak apa, nanti ditunggu di video selanjutnya. Dipantengin terus di channel Hartono AJC. Jangan lupa untuk di apa, Mas? Medan Subrek, karena Subrek itu gratis. Sampai jumpa.